Njaluk unboxing Lah ya kono. berkata. Ngono wong isin. Apa iki kok dhewe bengi yang karo lanang rene. Apa sapa kowe aku? Oh, iki? Anak suwek. Iku, Mbak. Bengi-bengi apa? Oh karo bojoku kok, Mbah. Wes iki. Kon ngecari panganan iki lho. Wah, sametan. Iya, Mbah. Lho, apa iku? Iki sego. Hah? Sego. Panganan wis. Wes. Kon mangan kok. Tak coba gedange tok ae wes. Anakmu gawane rek gelem. Wes. Banyu ngombe iki. Iya. Aku lah bengi-bengi baru sarasen. Bape yang jaga sih. Iki tak pek wes. Promis. Anakmu gawane. Iki tak kena anakku. Anakmu gawane Iya. ya gelem, gak Iya, gelem yo wis. iki. Hah? Iki. Iki apa iki? Banyu ngombe. Iki nggih botol ya anakmu lak seneng apa iku? Wes iki wes. Pengen ngombe wedange. Bengi-bengi ngecari pangan. Iki botol anakmu menawa. Wes. Tak dalam meja ya. Itu apa iku? Iki ae tak pek iki. Iki apa? Jajan pisan. Apa iku? Jajan lho. Anakmu gawane lek gelem. Tak wae lek gelem gak gelem yo Iki wis. pikang senengane wonge. Kan kesek lho. Wes iki wes. Kan kesek lho bukaan iku kae ngene bene. Ya nek ngono loro ngono menawa ibu pengen lho. Wes. Kalau wong tuwa. Lho. Kan bene wis iki. Iki lho bojomu ana. Wes. Wes Wes cukup iku wes cukup. Apa iku? Iki segone. Oh, kan cukup. Wes cukup. Jajane lho, aku bojomu mari iki anakmu tok, lah bojomu ndi? Wes. Tidak cukup ora? Wes. Ngelontak aku. Tak balekno nang meja. Iki oleh jajan iki. Ah, bengi-bengi. Karo bojoku kok, Mbah. Bojomu ki kok cukup eno. Wes iki. Dadine anak cukup pun dulu ya cukup nih. Ya apa-apa aku lho, kan cukup nih Wes kok. iki yo. Iku anakmu. Bojomu. Kira medenteng rek. Apa yo bojoku yo? Oh, kalau untuk wae mbok nglegakne. Dua minggu itu. Pastel wis. Ya wis. Kau kena. Ya sakit lho. Ono iko, ono. Ben kene